Andai itu cinta. Pialaku padha kotor kabeh piala lagi. Alhamdulillah manukku jenenge bejo iki ben tiap lomba nang dini mesti nggawa hadiah, nggawa duit. Piala kok tarik akene jaket nang ndi nang omahe kebek. Aku sosok piala wis padha kotor kabeh iki. Aku dengan iki ya eling arek-arek Armen CS ya apa kabar iki padha ngono ketemu kabeh padha merantau kabeh ya Allah kangen aku oh ya kali loro kabeh tak sendiri sih karokan hawane adem sepi nih sing enak ya rokokan mbek senden-senden mbek Jogoboyo. Ya apa kabar cupis kaya nang perantauan kira-kira ya mati apa sih urip ya sebentar buka bagi saya cupis. Begengge nyantai-nyantai ngelamun nek pancet yang ngerepikan modelik tak kageti konca item banyak bu sih ampun opo rek ambut reto jasi ambut reto jasi kan sopo ambut reto rek kok berhenti kabeh masalahnya siapa gitu iya ini apa cut kok nyerahin ini aku tak sini cupis tanya rumah samu ini aku sopo kompis ya Allah temen gue guys ya Allah loh cuk apa itu kamu aduh kangen lagi please piye bolo alhamdulillah sehat bolo alhamdulillah ini bis lu gue ya bolo sehat bolo alhamdulillah kau mulai kapan nyelok aku bola to yo saiki awet dhewe kan ndak ketemu wis pirang wulan iki aku saiki gayaku iki berubah bolo ya mulai merantau iki bolo dadi nyeluk foto kenal foto koncoku bola saiki piye aku waras yan ya waras please mau usaha di kau waras ya waras toh tak kira tetep gendenge kira belum ya Allah please kon sik tak rasani please mosok kelas kangen ngaku awakmu yo aku lho please sik tas rasani kon please kon mau menyunggul termasuk umurmu cindak please awak kon bolo dowo jendok apa kate mati ta bolo apa please pancet kawa-kawai alhamdulillah please sik pancet please ya siji ya si istiqomah please yo tak dungono awakmu ndang modar aku ndang modar payah kan iya
mulai dia tak kandani ha wis tuwek iku lereno ha ngene iku lereno ha Iya iya. mana-mana awake ha Ya enggak please. Ya jenenge awak awak. sik enom awake iku yo gak apa-apa koyo ngono wis umur koyo ngono sik pancet ngombe koyo ngono wae Ya enggak please ya iku cuma 1 minggu sekali please jamu please. Ngono lho. karepmu wis Kan saiki nang Bali kerja apa dak please? Nang Bali. alhamdulillah bolo Heeh. aku saiki ku ning Bali kerja ning bank bolo Nang bank please. Abu. Kok termasuk akeh duwe please yo. yo ndak usah cito bolo jenenge kerja ning bank yo dhuwit tok bolo ha ha Abu. Bang opo jenenge iku please? ndak nutut apamu bolo yo kerja ning bangunan Ya Allah please tak kira kerja nang bank BRI atau BNI juga nang bangunan please ya Allah kok please apa mangsamu awakku iki gak patah kerja ning bank kadang kadang nggak pantas please pantas gue kalau kerja nang bangunan pacul guys lokan baru kan gue pantas please kayak aku baru pantas kerja nang bank bang iya yo ndak pantes bolo apamu iku pantes yo pancet iku wis apa milih duit terus nangkon ya wis ndak ler lagi please wah aku saiki wis aktivitas ya apa ya yes lomba burung lah jadi tiap lomba aku pasti maluku juara jadi saiki wis cara milih duit nang kanca-kanca saiki spray wis alhamdulillah spray wis gak tau nyilih duit paling mek utang tok yo alhamdulillah bolo lek wis awakmu iki wis ono perubahan wis ndak pernah nyili duit ning kanca-kanca yo alhamdulillah aku ndongakno bersyukur bolo amin aku ki kewangan bolo piye kabare bolo-bolo Armen CS iki suwe soalnya ndak syuting iki ayo iku please aku jenenge kangen please ya apa dong sing enak kon bagus metu please nang gone arek-arek ayolah dijak syuting lebih semangat meneh lah yo iki mulai ki aku kate semangat maneh yo sing winginane iku aku ki rada apa ya yo rada anu lah putus asa yo soalnya memang ndak monet iku makanya itu ayolah digerak meneh arek-arek ben apa semangat ben iso monet lah Yo, bulan-bulan sing ben iki semangat maneh lah wis proses lagi iya berarti ayolah saiki iki acarae awake dhewe iki goleki bolo-bolo Armen CS iya dikandani kabeh lek saiki mulai semangat maneh syuting ngono ya oke tapi aku kurung arek saiki ana nang Boy please nang gone Mas Saplis oh biasa base camp di iya biasa ngono yo ojo kakek ngomong wis ayo gudang-gudang dulu ta ayo oke ayo bolo Ayo. semangat ayo please oh iya wis ojo lali apa please bawa duit kamu Iya, soalnya aku si curiga nih awakmu modelmu kayak ngene kuwi yo Oke. oke Percaya please gila please asal gila please Yes, ayo. please gila please gila. Yes, ayo nasib muncen mujur tok Bang Ye. Tenan iki. Beto, iya, beto, ya, ya, men. Awak udah berkatan iki. Awakmu sono sing ngeterno berkatan. Jadi aku bisa main beto nasib. Nasibku gak mujur blas, gak koyo Ah aku. iya. Awak enteng-enteng berkatan, awak udah enteng-enteng berkatan. Kan ono sing ngeterno ora aku. Ya iya Ye. Iki niat undang wong apa ndak ya. Wis, Rasa-rasa kok enteng temen berkatan iki. kan beto be aku, lah aku kan abot dhewe. Tasakurane kok gedene koyo ngono iku Ye. Aku iki curiga Ye aku iki kan. Enteng. Delok saiki ta? Kok aja ono isin. Cedok wong-wong. Terus kono mari ngono kene. Sini-sini. Iya, ulama koyo ulama teko aduh Ye. Lah iya. Ya ini. Iya, mari benduran iki aktivitasmu nanti. Nang iki gak ono. Anu sih apa? Oh, cangkur asin pos. Ono ya di Cangkruan. Ih, menawa lek gelem. Ini kono bareng-bareng mbek arek kon ndak tangan ndek arek. Ya ayo to we. Ayo.
Ano ampun kan. Betul guys. Bukan. Sir, lagi sir. Kata dijeboli sir. Sir. Sir, sir. Apa bajar-bajar atom sandal mari ini kon. Sak suara tak ajar ke sir. Sir. Terus. Dia sih anak wong turu-turu bajar-bajar bajar sapa jare. Dus. Wis tak aja turu ngene iki ngono opo enake. Wis tak mak saya wis ngopi ning kono. Wis kaya basir sapa ya bayi-bayi. Basar-basir cang mere cilik-cilik. Sing gak ketemu, nak temu sandal itu udah sih. Tulis. Oh, panjeneng urip nang desa pancen enak wis yo. Suasanane adem, iso ngopi. Mbok nang perantauan ya apa, Blis? Apa kayak gini kan, Blis? Yo cok dibantah bolo lan ning perantauan yo ngono iku wis. Tapi ya bae tetap sek nang desa, Blis. Yo iya, lek koyo ning desa yo enak, masih utang ning wong masih ndak bayar ndak apa-apa. Utang meneh. Jangan begitu. Hah? Aduh, wis. Ngono apa pada bedas loro nang kono ya. Bolo. Apa? Beluluk teko. Aku belulu. Please, kapan teko? Kok sudah ketok? Terus aku mati rek kok, Bis. Kok niku ngomong wong tuwa sing sopan. Toko-toko pademan tentang mendeli kok iwak lohan ngono. Lah iku, Blis. Hah? Wis gorong guyune yo. Mendeli ngono. Jangan koyo Tak ketibas. lah yo iku koyo Berarti walohan. kok iwak apa ya? Walohan. Ayo. Payah. Toko-toko sing apik ngomong, ha. Kok tak sikap Enggak. Loh, yo kalem, Mbok, oleh ngomong. Buat kopi iki. Ngampung aku ya? Dua puluh sampai kopi tok ngampung meneh. Lho, Kok sak rokoke. musuh udah ketemu itu please ya. mari sikatan kon. Turun orang ulan ya sekatan. Ya apa? Waduh. Waduh, kabune jelas sih. Aku penasaran karo dia. Rasane ki aku ning aku bandel ae. Berkah. Arek-arek kok wis kumpul kabeh kok. Janjian ya. Janjian menawa. Ayo taruh ayo. Penyakit teko bolo. Di Blis. Iku. Makane ambune wis teko kono rasa, Pak. Itu penyakit mana? Virus ning kene wis. Virus apa bolo? Virus. Wah, virus wis dak nek sebutno angel wis. Parah. Assalamualaikum ya akhir kubur. Aku bolo. Ahli kubur bolo. Kok dikira awake dhewe iki Wis patek, Pak. Iya, ngomong penyakit ini. dikira medhi awake dhewe. Lah iya, kurang aja segar nang Hah? Ali kubur. Ahlan wa sahlan. Marhaban. Alhamdulillah. Dulur. Ketemu rek ya Allah. Masuk, Gue tak masuk, ketemu. Bolo. Sehat bolo. Oh. Kok sapa iki? Taruh. Mbok sopo iku? Basir lah. Koyoke. Hah? Kowe wong kono iku. Fikri Basir. Oh, kok abi? Masya Allah, kok tambah sweet tambah wirang le. Apa iki? Berkatan teko genduren. Nang ndi? Iki namanya anai. Oh, gimana ya kan jadi tak buka ini ya. Kene. Demang bareng ngene. Kabarnya. Ayo buka. Ya kene bolo nunggu bolo. Iki tidak ketemu bolo. Ngopi. Sehat kabeh, sehat. Alhamdulillah. Tapi sing tak delok kabeh bolo-bolo iki rumah saku ana perubahan lah. Lambang ganteng. Sing ndak ana perubahan iki pancet iki. Kayak letong. Itu kok catem maneh. Koyo daden-daden. Iki iki jenenge. Oh iya. Ayo. Saya. Kumpul iki. Ngomong-ngomong karo Kadir ya. Aku sungguh gak petani Kadir aku. Aku isi tas teko bolo. Tekan ndi, Pak? Yo teko merantau rek.
Pakai duit di pos. Ya iku. Masa mek pedang loro. Lo gampang marine wis, ha? Ya. Iku. Buka wis. Tunggu rek. Apa gitu? Mosok ro pisan. Perkataan apa iki? Kok sampah ngono rek. Yip, miru kon iki Yip. Mangkane sama aja nang buri lek kenduran Yip. Aku ikhlas. Gak enak atiku nyen wis. Ya sudah. Perkaran rek. Dikira tuh jadi pikir Ati kan wis kumpul to, Iya, terus. Oke. Ki apa carane Apa iki iki? carane? Kadung awake dhewe iki arep BCS dibuka meneh. Masalahe aduk iki wis suwe, ada 3 bulan kita enggak syuting. Gimana? Yo, bangkit Gimana? lagi. Ya Gimana, Bli? semangat lagi lah. Itulah. Mulai nol, Mulai semangat lagi lah. Komitmen adewe wis Ya. titik ini kan wis Iya, wis. akeh ngene kan. Gimana, Blis? Kalau minggu besok kita syuting lagi. Yo siap bolo. Ngono ta? Siap, kabeh Nanti siap. iku arek-arek sing gak teko di informasi utawa teko nang omahe ya apa oke? Oke, Siap. Tadi Semangat ayo. Heeh. Semangat. Siap bolo yo. Ya, ayo wis iki Siapa iku? badoken iki. Kok bagian kudu Bagian gue, tak Oh, gawe. kan oleh berkatan ye, iki ye berkatan we. Weh, tahan weh, kan wedhus.